jeruk limau aja turun mesin anu banyak banget limau ku lho tak parah tak kek dandak iki 15 juta lho jeruk nipis kecap limau ku aku tau jeruk nipis kecap iki diperes tapi cek kuwet sepinggo Nah, Oke. Aku sing salah sikilku tak oke aku enteni bisik-bisik. Iya. Apik juga lho aku sing salah dek. Biasane kan yo maklummu supaya wis ngene iki yo. Iya sih lucu men, Mbak. Cewek ya? Hah? Yo alah, kaku ini rambut ya, tapi ya masak apa daripada lora-lora ya, Mbak ya. Nek omah ning ngene iki apa bojoku ki ora tau nek omah, kok gawe omah nek ngono. Anak lanang wedo wis ning omah dhewe karo bojone. Sing omah anak wedo lek kok nek namu kowe langsung malang kiwek ning ngarep lawang wonge. Sampai sopo mas, golek sopo mas. Mas ku gak eneng, bapak ku gak eneng, ngono langsung. Ojo tak kek ramana wedo. Loh, lah jerene tanggal 15. Aku alasan itu. Lah Tania, kita ora ngono nang utawa karo bojomu. Aku kok lagi ya. Oh, sik mamu. Ya wes ya, makan sih ya. Ayo, Mbak Eko. Mulai kali. Mas mau nang atas, tuh ya, mau es. Di transfer.
pinter lagi. Tak transfer sih. Ngelu banget tak. Are akhir gak mbok jebuti. Bongku wis ngarep. Pak ini ora kau. Parni, ono dhisik bayar baru cangkruk nang kene. Ya, bayar nek aku tak transfer ya. Bayar kok enak kok bayar nek dadi transfer. Reko-reko ae wong kuwi. Ngomong ini kene kok ngene kene golek dhuwit e. Ora enak ora golek iki. Aku makane nek kene lek gak bocor receh susah mulu ten cek apa duit e. Nek ngene ten cek sekali sih Mbak. Mbak, ini Mbak NC. Oh, Mbak.